Sing do takon Mbak Anya miyungmu durung dadi to. Iki lho Dik tak tileki. Ya Allah wis kangen banget karo Wijen. Iki garek nyating tok menake bengkel ku Bali pokoke. Nah aku bengkel kene adem ayem rating salah 3 cedak saka omah garapane wis A1. Sing tak kenal pot iki to andalan iki. Kena siji lho iso ngasem jeneng barang Anya Dina. Terus kiriane sih. Tetap andalan Jang Ebinyel. Bek bojoku wis dadi. Iki kurang apa ta jane kok dilebokke meneh. Iki lho wingi stumpane 10 ginjlet. Langsung. Kenapa tuh ya padha? Kenoci. Pas Sutri kudune padha kabeh. Kiriane ya padha iki. Jang Ebi. Iki lek iki kudune digugah iki. Wis tak omongi, Mas montore bojoku karo wekku dadine padha ya metune padha bareng. Iya, Mbak, tapi sing metu iki sih wis rampung iki, wekku durung. Terus lak pisan ngori nang kok. Ngono adik lain piye? Ngoyo lek beri tanginya. Ayo rupane. Wayahe panen genjer. Tapi iki keterak banjir makane sisan dipanen diresiki engko ditanduri meneh ya tanduri ya Bu ya engko semi meneh yo tanduri neh seweger iki lho aku nang ngopeki saiki wis ora iso ndungkrong mergo keganjel weteng gede dari wekku yo gede to nduk wetenge yo padha wek Ibu beda Bu nek wis diteko nek wekku ora iso diteko gen lho lah sembiu tadi kira dioseng mbak teri ya Bu ya. Lawahnya apa Bu? Benteng. Benteng kata-katanya benteng apa Bu? Tiwas dipanteng apa? Benteng hilang matane. Asik. Tiwas manteng rasanya. Asoy. Padahal wingi entas rene iki durung rabi tak eceni yo. Kowe iki ra payu-payu to, Jis. Saiki ya Allah ketekan ganten anyar. Iki request ya Tira, tamu sing tidak tahu diri. Pengen ku masakanmu karo Ibu genjer karo bandeng nek mbok tukokke aku ora mangan. Iki tamu jan aneh iki. Yo iki bandenge, terus iki sayur genjer. Soalnya nek ora sayur genjer tidak saya sepil teteh Sunda. Pamer saiki dari dibojo iki ngono kuwi ta. Ya Bu ya. Iya, sen. Mbak, kamu sadar toh Mbak nikah sama Aziz? Kamu nggak terhipnotis toh Mbak? Mbak aku tahu Mbak, kamu kenapa mau sama Aziz? Nggak tahu Mbak. Mbak Elo nggak tahu. Jatuh cinta tidak bisa dijelaskan tiba-tiba jatuh. Nggak lah. Laki-laki tidak bercerita tiba-tiba nikah KUA. Masuk masuk. Kamu tahu genjer nggak Mbak? Tahu. Tapi tahu. pernah makan? Suka. Suka. Alhamdulillah. Ini menu spesial Mbak kalau di sini Mbak. Genjer khusus. Yuk, Stok terakhir loh, Cah. Oh, sesuk wis ora ana sing takon-takon mbaknya genjer isih ora? Gini, anak lanang ibu yang paling gede ya. Iki asline ket biyen ki Tiba-tiba ngamuk. hilang, tiba-tiba muncul. Itu bestine mbaknya dari dulu Besti dari sing SMK. sekolah biyen tekan saiki nyusahke terus ngrepoti batire. Sebenarnya kuali. Aku saksi asli kuali, sumpah. Sing do takon mbaknya sepil resep bakwan dong telone. Geger sabar to. Kirene tak sepilke digatekke bumbune. Ini merica, miri, bawang merah, bawang putih secukupe sesuai selera. Kayak gini, goi uyah, goi mutu. Nah, engko dirasake dhewe. Nek kurang asin tambahi. Tambahi gula pasir. Gen ana legi-legine sithik. Yes. Entak banyu. Terus ditambahi tepung terigu, dicampurke. Bar kuwi campurke dung telone adonan dialup-alupi sampai rata. Nah. Delok nih Bu ki lho. Tak jak nyepil resep bakwan dung telo kok yo dandan ayu mentele niat ki lho.
Jangan cantik. tapi cantik-cantik kok wanen delok iya? mati kuwi. Kan wis tak omongi 3 dina pisan disamboni nggo mai iwe, Bu. Lah terakhir kae mbok samponi. Heeh. Iki kanggo sesasi kok, Nduk. Ah, lah terus kok ora disemir meneh? Ayo saiki kan ngenteni anak wedok sing nyemirke. Alah dadi nambahi gawean barang nyampun Ibu. Wong jane iki nganggone gampang, garek disok terus diratake pas rambut isih garing. Tenang wae, ora bakalan ngrusak rambut soalnya sambo iki nggawa bahan alami saka ekstrak kemiri. Lah iki wis rata, tinggal nunggu 15 menit karo tak sambi goreng bakwan dong telone. Oh iya warnane yo akeh ora mung ireng tok. Sakwise 15 menit tinggal dibilas wae. Praktise lho jan ora gur jarine. Lho langsung ilang kabeh to wane Bu. Mumpung lagi diskon, gendang satset tumbas sampo mai iwe gen wanmu minggiat kabeh. Pokoknya garansi uang kembali, nek ubane ora ilang. Bismillahirrahmanirrahim. Coba cacil. Enak ora, Bu? Enak Tenan pura. Tenan. Duh geger debat goro-goro dong telo karet jari marake keracunan. Marake mendem, Bu. Ya Allah. Nek keracunan Ora mendem. ya. Aku ya wis ket biyen. Rumah samu gek mangan wingi apa piye? Iki jenengane dong telo karet. Mbah nek nggonmu jenengane beda-beda. Tiap daerah kuwi jenenge beda-beda. Terus ana meneh ayo Bu, nek mburi Bu. Ayo. Aduh, dong. Nah, iki jenengane dong telo cakar ayam. Ngerti pura kuwi 5 jari ngene. Sayur enak. Iki ora metu telone, sing metu telone iki. Ya. Lah, Bu nek iso bedol ke, Bu. Ayo. Nah, iki sing metu telone. Iki jenengane dong telo pogong, gong. Dong pora. Telo Bedol pora, Bu. pogong. Iso. Sing ndi sing nganu rada gampang, Bu. Iki Ayo bedol, Bu. Ning desa kuwi akeh maceme jenengane dong telo. Mudeng, kae yo dong telo pogong iki sempiu-sempiu. iki ati iki dong telo pogong metu isine. Ketok moto beda, sing cakar ayam 5 ngene cilik-cilik dawu-dawu. Sing karet kuwi gede-gede, sing telo pogong iki metu isi ning ngisore kuwi telo sing iso digadhok, sing iso dadi utri. Delai. Oh iki sate. Walu. Nah, iki telone gedene semene. Gitu ta gitu lho. Weh. Ngono, saya debat meneh kok. Luru rene yo, Man. Tak retke dong telo malahan kok. Adem. Manjana Ibu. Nah, dina iki Ibu masak sayur sop digoki bakso, lho. Ana tempe goreng, ana pentung dong. Sambel kecap. Belas. Nikmati Ibu. Makasih, Bu. Sama. Gak sarapan, Bu? Ayo. Sederhana tapi bikin bahagia. Sayang, ngirim 6 paket skincare kanggo followersku. Nek aku glowing, followersku kudu melu glowing. Mulai 200.000-an awakmu wis entuk sak paket skincare sing isine ana facial wash, toner, krim siang, krim malam. Iki nek wis tekan aja lali dienggo gen glowing yo sayangku. USG terakhir saat dunia adik lahir. 1940 gram 32 minggu. Itu normal atau kurang? 32 sampai lagi ya bos? Ambil lagi. Iya, 1 jadi 2 kilo gitu bos. Oh gitu. Nanti udah masuk panggung belum? Pak? Belum toh 36 ya bos. Oh 36 masuk panggung. Iya, ini ya bos. Ya Allah. Beli apa itu? Apa itu? Ini terus kami ada bos. Alhamdulillah. Oke, jelas toh? Alhamdulillah, mas ketemu adik dulu adik. Kita main semua bos. Sampai masih dong. Diteruskan ya. Iya. Ini kalian bertanya.